Anake sapa? Anake Cibu. Ah iya. Asmane ibumu sapa? Di sana lah. Sapa? Di sana lah. Lah, bapakmu? Aden Janoko. Nek kono kuwi ponang bayi sing dikandhut karo Bibi Dresona. Ah iya. Lah kok duwe jeneng sing jenengi sapa? Aku nang iki. Aku dibisi wong aku jeneng Wisang Geni ngono. Ngerti wong tuaku. Ngerti wae. Ada di mana? Ngerti wae. Mamu jenenge Mbah Samin. Wah niki sak gelemi dhewe orang. Wis ngene wae. Nek ngono kuwi ngerti yen aku ki ya klebu sedulurmu lanang. Ngerti. Aku le. Ya prihatin sesuk neng iki neng kayangan ora kena mangan apa-apa. Hah, iki orang. Ora cinta lo aku. Ora kem goleke pangan kok. Ya wis monggo, aku tak takon lah kok dadi kowe. Kok kaya dene wani karo dewa, apa meneh karo Kaki Bromo kae mbahmu. Ah iku lang aja kok amatene aku. Pokoke saiki ngene nek pancen kowe dadi apa ngaku ki sedulurmu. Aku tuduhno sing jenenge Betara Guru. Arep ngopo? Awak jane arep nunggoke dampal matu bunuh aku kok. Wis iki dewa digdaya lho ni. Apa kowe kira-kira wani musuh dewa? Wani wae kok. Nek kowe lak mudhoke ya wis tak golekane dhewe. Aku oleh melu ora? Melu luweh ora luweh. Melu mungkin yang mengegai-gai cacanta kok. Wah, lu masa aku bucah kok kaya wis nalar orang ngono. Wis kono kue melu, kono lah kono pokoknya aku boleh Betara Guru. Betara Guru ramal ini dampal malcu pudo. Tak gawe bosa basa. Panjen Gusti kuwi moho agung moho asih. Ates atase adiku punang bayi lah kok dadi digawe cintra karo Kaki Bromo ora lebur malah dadi bocah sing pentiru pintre ora jamak-jaman. Malah gawe jeneng dhewe barang Wisanggeni. Oh ya. Muga-muga Gusti nekseni lan ngabulake apa pamotaku. Arepo kepiwa aku tresno karo bocah iki. Yo mapan adikku. Aku mau pisah karo Wisanggeni. Lan mbok menawa iki mengko Jawata ngideni. Sesuk yen topayan aku dikukut jagate, aku kudu bareng karo Wisanggeni. Bocah mben pun paring pangandika ing adawuh. Sang Swa Dewi ora bakal kesamane iki kaya putraku Antasena sing wis munggah ana kayangan Dresila Geni. Tumi dipun dangu Raden Ayu. Rak padha rerjo Antasena. Kaya nampa pamujini Ibu Dresana ra raharjo sowanku. Ibu rak ya do waras. Nampa pamujimu kaya ora ana alangan siji apa aku tansah tentrem cumanduk ana kayangan kene mengkono Antasena narak ngono diutus sapa karo para pepundhen apa mung karepmu dhewe kok sowan tanpa cecala luwih dhisik. Lho aku tak matur ya Bu sak nyatane aku jane sowan rene iki ya senajan todolan ning kambek ana rembuk sing setitik rada wigati. Kambek ki tembung apa? Niki ya mung linuturi gareng.
aku jare di kongkon karo bojomu. Bojoku sapa? Lah bojoku sapa? Lah ya Pangeran Arjuna. Lah ya kuwi, mbok ya muni mak cilik ngono apa piye kok bojomu. Nah sing cetha gandeng wektu kalunggan iki ibu ki le meteng ya apa Bu? Gerbini. Nah, gerbini iki wis ndungkap Sabta Candra pitung sasi. Iki lak para pepunden pendhokar nganakake upacara mitoni. Nah, kapenggalih karo para pepunden prayoga iki mengko upacarane dianakake ana ngamarta. Mula aku sowan ya sepisan dilek kasunyane ibu sing angka loro supaya ndereki ibu medhun ana marcapada tumuli banjur dianakake upacara mitoni. Adikku sing metu kalunggan iki ana nggo garbamu Bu. Jagat-jagat. Sanyatane aku uga wis darbiroso mengkaya mengkono Pangeran Arjuna kok ya ora rawuh panangga sira geni kapan anggone nganakake upacara. Nah rak ngono. Dadi jumbuh rasa iki Kaki Brahma nang endi? Mau ditimbali karo pukulan Bathara Guru ning wasa mono kok durung ana kondur. Lah upama mengkono Kaki Brahma aku tak matur babar pisan. Supaya kabeh bisa tinarbuka lan aja nganti iki mengkono tembung lidah sinambet. Aku tak matur dhewe. Oh ya prayoga Antasena mengko disranti sakwentara. Rama Bathara Brahma ora enggal kundur. Nah, muga-muga mengkono. Kancane tetak kala kang wis kundur saka kayangan. Ya kayangan Suralaya. Iwang Bathara Brahma kok cipta lenggan duh anakku. Kowe arep nemoni apa anakku Dursana? Rama sampun kondur. Uwis nggih. Menika malah wonten sowanipun yoga kula pun Antasena. Wah, malah ana tamu to. Wis mau nggih, sakwentara kangge. Ana apa kok dengaren ditimbali karo Kaki Guru. Monggo ra iki ora pas. Dino pisuwanan ni poro diwo-diwo to Kaki. Nek jani orang ngir. Ning panjen iki mau rembuk sing wigati marang kulawarga ndur sila geni arak ngono. Kui dwi perlu apa panjen di utus karo putraku Janaka apa panjen mungkar pun. Aku mis matur karo bibi. Sing cetha upacara mitoni bakal dianakke ana Indraprasta. Njur aku supaya nderekake ibu Dresanala kumpul para kadang ana Indraprasta Kaki. Oh, ra ya. Ya sampe ning mengko aku tak rembugan dhisik karo ibumu. Aes kono. Gek ngendika mau sing dirembug apa yu ana dawuh sing kepiye? Kula nyadung dawuh Rama tak kandhani yo nggih. Sak nyatane Rama padha bukulo niki menimbali marang aku pancen ana wigati sepisan magepokan marang unang bayi sing kok kandhut. Bukulun Bathara Guru rupa sebumbung
garwamu si Arjuna tatkala krasa ngabuh marang para Jawata. Mulung nganti sinengkake dadi kakuwing jagat mergo mulah satru sekti. Iji. Lan banjur pinaringan jatuh krama para widodari. Ora ngemuake garwamu si Janaka nanging besok onang bayi sing ana nggo garbamu uga bakal diparingi kanugrahan. Yen mijil kakung bakal dilenggahake dampar marjupundha, ning yen mijil wadon bakal minangka dadi ganeping widodari. Jagat jagat semanten katresnanipun pukulan Bathara Guru ing putra dasar kula Rama Blarang ngono. Mlarung tukal nggar iki aja nganti kedaluwarsa. Lan daya-daya nyengkake putuku dilenggahke karo dampar marcupundha. Bocah kudu digigi. Sawise mengkulinarake banjur supaya disuwanake ana ngesani Rama padha pukulan banjur pinaringan kanugrahan. Yang ngaten monggo mawon Antasena. Apa? Kepeksa rasa nganggu pacara mitoni iki mergo bayan adimu sesuk yen to lahir bakal disengkakake lan dilenggahake nang dampar marcupundha. Yen kakung yen wadon bakal minangka dadi ganeping widodari. Oh ya. Wis mongso bodho engke anak-anakmu dhewe kok. Gini mengkono pitakon saka mak cilik Arjuna aku ya tak kondo apanane. Lajeng cahe pun kados pundi Rama gagang lanang maman. Pumobdipun momongko banjur bisa nyengkake marang lairipun nang jabang bayi kang kok kandhut. Kon ngestaken dawuh Rama. Kewayana yen tulung aprangasang sayang mati nggagono nggagono andul tribawana jagat jagat Rama apa dresanala saksamipun kula mamah gagang lanang kraos badan kula titi mongso menaipun nang bayi badhe mangertos padang woro. Wih ladar rak tenan kowe bakal babaran dina ya wis apa dipumo pinayon marang Jawata pinaringana putra sing iki mungko bisa ngluhurake marang wong atuh ya kalebu jeneng sira mekaten Rama bocamban kula wis yoga tata-tata Gusti Budhereke manjing ngono pagulingan titi mongso putraku bakal nglairake punang bayi ngestakenthi kanca tata-tata yo diderekake Gusti bakal nglairake punang bayi wis aku masaji waraga bocah mbah iki kanca-kanca para wong wadon Sumi bro tata-tata Gusti marang nglairake punang bayi dari jomi gak kena aja ngijenen kacarita wis titi mongso punang bayi kang den kandhut marang Dewi Dresanala arsa linaraken yang gunul kilair sangka go garba mijil kakung bekek pasuryane.
babar pisan ya sak urane kareng anake Satria sing bagus warnane mustika ning jagat Arjuna. Ora mokal yen topo nang bayi putuku pekik pasuryane cumurti jan. Wah. Ningguk dadi ono lakon sing nempuh marang putuku, nempuh marang jiwa ragat. Yo arep kepiye wae. Aku kudu tega lan rila kanggo putu. Mergo pancen aku sing iman marang kalenggan lan sungkem marang Rama pukul Bathor wis punang bayi. Kowe tak gawa Dresana lo jaluk kelangan anakmu tak gawa. Sena apa Bu? Adimu lanang apa wadon? Mah, aku malah tek denger. Lah sing nunggu niku ora Kaki Bromo. Jagat, jagat. Ya saiki bocah ana ngendi? Nek weruhku iki mu dibopeng karo Kaki Bromo. Mbok menawa arep diaturke pukul Bathara Guru bakal disengkake ngaluhur. Lenggah dampar marcu pundo pomo kakung. Nenek wadon mesti adek iwido dari ibu. Jagat, jagat. Aku kok rada cupriyo karo Rama Bromo. Eh? Rada cupriyo. Cupriyo tegesi ora percaya. Iya, ora jeneng ora percaya karo wong tuwa. Ning pomo temengkur layu kudune paring dawuh luwe dhisik ora yudu bapak bocah digawa lunga. Iya ya kudune rak ya omong-omongan dhisik kok ora. Ha iki mau terus dibopong terus tindak rono ae. Kek mongko sing tak gumunke atase putune lahir kok Kaki Bromo ki ora duwe ulat sing ketok seneng ngono. Malah kaya ketok le susah. Aku ya ora idep ngerti ku nek bocah iku bakal daturke karo pukulan guru, Kaki Guru. Ngene ya, Antasena, aku njaluk tulung karo kowe. Adimu Amatawatana. Senajan taramu iki mung sing ngasta ning aku kok kaya-kaya ora kaya maido. Duwe rasa cubriya. Oh, arek ngono. Wis pokoke adimu bali saka kowe, ora bali saka kowe. Wis tak tuntutane Kaki Bromo. Nungguli bocah iki kaya-kaya ora tegel yen tak nganti sia karo bocah sing ora dosa. Ning arep kepiye wae aku wis mundi dawuh karo pukulan Bathara Guru yen to aku ora tega karo putuku bisa kelakon aku sing dinggo liru nampa pidana. Cilik aku rene dadi dewa gedene aku disote kawah candra dimu ya wis. Rakitan aku dirasa sing rada ora patek tegel. Bot-boting abot aku labuh karo wong tuwa kelakon tak pateni putuku. Thank you.
kancane Totet Kalasemono. Kaki Bromo sajak kaget kaduyu kawkasan kang sak nyatane siyo marang punang bayi. Punang bayi ora sirna margo layu, malah saya dangu, saya dangu, saya mundak akali, saya mundak diwosok. Sopo tambuh, sopo sak nyatani tatkala semono. Punang bayi rikala wenten, gua garbaniro keng ibu, den ancam marang Iwang Bathara Guru. Pukulan podo nang datan, tega yekti iku mustikaning titah. Sigro mandap ulung marco podo manunggal marang angganiro punang bayi kang isih ono gua garbu. Jadi datan muka sajan tuh ingkuru den pulau soro marang sang yang Bromo. Punang bayi orang sirno manah soyo diwoso. Mangkono cipto renggani iki lelaku nopo lah jadi bocah. Punang bayi kok dadi tak antemi kok ora mati malah. Rumah saku saya mundak akali, saya mundak akali lah. Malah iso mbrangkang barang. Gila. Yo. Ya repot kaya ngopo apa kuwi dikadik dayan. Nen iki mung tak sabetke perbatan rajur kuandamu. Nyoto kuwi bocah sing nyolowati. Lakon hajur kuwi. Son dodok barang tak pikir-pikir aku mah dadi dukun bayi ini. Bayi tak pulo soro ramati mau reso popo iso berangkang saiki malah iso nangis barang malah iso melaku barang trembelani orang. Kelakon tak lagar geni . Trembelane malah iso omong barang. Iki lelakon apa kuwi iso tata jalma? Iso wae. Aku mau kok bakal ta. Aku tuh dibisiki wong. Gandeng kuwi dibakal kalau mbahmu nganggo wisaning geni. Kowe sesuk ngaku jeneng Wisang Geni. Dadi seksenane ya Mbah, aku jenenge Wisang Geni. Wah, trembek aku ora dalijo wae. Iki lho aku nopo kok dadi bocah kaya mengkono. Saya gawe wirangku. Tak polo ora mati jebul malah saya dewasa, saya dewasa malah saya pinter kowe. Lagi ngene wae. Aku yo tenan tudune sing jenenge Bathara Guru. Pokoke aku jalur lungguh dampar macu pundhak. Nek iki mengko dewa dora nuduke. Aja takon dosa kayangan tak gawe bosah baseh. Klebu kowe, Mbah. Ora kenal lah. Jadi wong tua orang mikir kalau putune kalau aku lagi mati malah
anak mata ini uang orang dendro sepuluh kemanusiaan. Wah, lelakon apa itu? Ayo, karena betul aku lukan dengannya kaki berapa? Ya, tak agak soalnya. Ngerti karo aku. Ora jane kowe sapa? Aku Wisang Genit. Anake sapa? Anake Cibu. Ah iya. Asmane ibumu sapa? Desanala. Sapa? Desanala. Lah bapakmu? Aden Janoko. Nek kono kuwi ponang bayi sing dikandhut karo bibi Dresana. Ha iya. Lah kok duwe jeneng sing jenengi sapa? Aku ora ngerti. Aku dipisi wong aku jeneng Wisang Geni ngono. Ngerti wong tuaku. Ngerti wae. Ajeng di mana? Ngerti ae. Mamu jenenge Mbah Samin. Wane iki sak gelemi dhewe ora. Ora. Wis ngene wae. Nek ngono kuwi ngerti yen aku ki ya klebu sedulurmu lanang. Iki. Aku le. Hmm? Ya prihatin sesuk neng iki ning kayangan ora kena mangan apa-apa. Ha, iki ora. Ora cinta lo aku. Ora kem goleke pangan kok. Ya wis monggo, aku tak takon lah kok dadi kowe. Kok kaya dene wani karo dewa, apa meneh karo Kaki Bromo kae mbahmu. Ah kurang aja lo amatene aku. Pokoke saiki ngene nek pancen kuwi dadi apa ngaku ki sedulurmu. Aku tuduhnya sing jenenge Betara Guru. Arep ngopo? Awak jane arep nunggu ki dampal macu bodho aku kok. Wis iki dewa digdaya lho ni. Apa kowe kira-kira wani musuh dewa? Wani wae kok. Nek kowe lagi mudhoke ya wis tak golekane dhewe. Aku oleh melu ora? Melu luweh ora luweh. Malu mungkin ya mau ngegay-gay cantik-cantik kok. Wah, masa aku bocah kok kaya wis nalar orang ngono. Wis kono kowe malu kono lah kono pokoke aku golek Betara Guru. Betara Guru ora mari dampal malcu pundha. Tak gawe bocah basah. Panjen Gusti kuwi Maha Agung Maha Asih. Ates atase adiku punang bayi lah kok dadi digawe cintra karo Kaki Bromo ora lebur malah dadi bocah sing pentiru pintre jaman-jaman. Malah gawe jeneng dhewe barang Wisang Geni. Oh ya. Muga-muga Gusti nekseni lan ngabulake apa pamotaku. Arep kepiye aku tresno karo bocah iki? Ya mapan adikku. Aku mau pisah karo Wisang Geni. Lan mbok menawa iki mengko Jawata ngideni. Sesuk yen topayan aku dikukut jagate, aku kudu bareng karo Wisang Geni. Ngenteni nih.